Jan bingung nih Mbak aku nek klambi putih kapi nganggo sing embun iki sing piyayi Mbak mumpung enek ready to lah Gusti lah jeglok apa sing saleha Mbak sik tak coba sing saleha sik iki bane seruti digital printing lho Mbak ngarep 3 layer mburine ya 3 layer modele hoodie dadi rasa wedi kepanjangan duh ra nggo jarum pentul Mbak deloken nah iki rada kelong garing ngene iki Mbak nah ngene iki engko nek gegeden mbok jarum pentul apik to iki sing saleha, Azrina piyayi saleha. Mburine iki sing bane seruti ya toh. Nek ora, apa aku apike nganggo embun? Menurutmu apik endi? Embun sing ki embun. Kalem ngono lho wernane iki kaya coklat-coklat ke krem ngono ki lho. Apik iki. Nah, motive sing bosen kembang-kembang, lah iki iso dadi solusi. Iki ora kembang-kembang. Nah, sakjane ben ora melorot-melorot penake nganggone ciput. Nah, dipaske sik. Wong ya jenenge jilbab iki kudune ditata, nek cetakan langsung apik. Nah, apik ra? Iki Azrina piyayi sing jenenge embun. Apik ra? Kalem iki ya kaya niki bae. Nek kowe pilih endi? Embun apa sing iki? Saleha. Ndang cepet jawaben.